Sampean dipijet di tanggone tambah gak jomblaku. Mangkane, Pak. Pak Mas kok di kono geger maneh lho, iku tambah lumpuh. Wong ngoplak kabeh. Wis kembangku sing rusak iki aku. Aku mikir mau kembang, Pak, mungkur, Pak. Kembang gak dikorban. Geger maneh lho. Ayo. Ngumpul kabeh perguruan perguruan ali jiwa kok aman Pak aman jare aduh kowe geser tadi kowe iku sak trek awake tambah dikono lapo iki bro apa lapo kowe ngopo ngopo ora aku takon rene kabeh kon rene kon budal kon wis tidur rene sih kowe jero nandi Dek Yanto. Dek Yanto. Oh, sinyal lo ya. Banter-banter. Ayo Rene ya. Ini ki. Terus kate lapor ya. Tak jan royo awakmu. Royo sapa? Royo sapa? Awakmu. Awakmu iku sing ndi? Awak tok genodasi, menjeng. Ini kali. Kita malah ini. Jalan. Oh, nanti saya tadi di lu kayak. Tolong lu ya, kamu. Aku tertolak, mak.
Mangan apa? Rawon. Bakso ah. Kenan. OTOT mudun taban. Demi pan OTOT ya apa gitu. Kok bengi kok dolek mangan iki? Mangan apa? Iso ora iso kudu oleh aku pokok engko bengi. Lah iya mangan apa? Getih seger, getih wangi seger. Oh, getih seger. Kene, kene jaluk tatap gula nih. Yo getih. Seger, seger. Gerbangnya jadi buka. Tak buka pas pas mau matane. Sabdo bojokon balaku. Ini tak patene wong iku. Balaku jukuken sih. Lempokna balaku sih. Dilempokna ndi ndi? Ndi kene. Oh, ndek mburi musik. Si si si. Sabar nggih, Pak Breng. Tak jarono iki saiki sih. Detik iki aku tak budarono. Sik mari tak pasang siungmu dhisik. Kan duwe siung kate buka. Aku dilebokne rene mate. Sik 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 cul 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 Pak cul lepas lepas lepas. Lepas lepas. Tling tling tling. Di tangan. Apa macan apa ini? Ah. Bolo ku tambah no sih. Tak kayak semua ayo. Kok bengi aku kate pesta saiki wes saiki kate pesta aku. Jaluk jaluk macan aku jaluk kucing. Singo. Singo. Ngori ningo sing akeh no. Wes wes lho, liaten oke apa ora? Cukup. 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 Gerbange buka. Buka tok ae guys. Nek pojokane iku juga anakku tak mlebu. Wis wis dibuka. Eh, sik tunggu dulu, sik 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 tunggu dulu. Gak boleh nyakiti anak ini lho ya. Tak, aku wis janji mbak awakmu gak nang iki sik. Terus nanti saiki. Kate nang kono, aku ku wis bolak-balik ora gelem nang arek iki. Lek suruh-suruh ngene kowe njok makan. Iya, wis perjanjian ketiko tau nika gak oleh mangan, aku saiki kudu oleh mangan ambek anak buahku. Ngono ta? Iya, detik iki aku gak kecan gak ngateni kok. Oke, saya tunggu.
berangkat. Mana pembukaannya? Berangkat, jalan. Berangkat jalan. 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 Berangkat jalan. Jalan. Berangkat jalan. Saya le. Berangkat jalan. Berangkat jalan pun lah. Udah le. Berangkat jalan. Berangkat. Tuh, iya om habis jatuh. Mau masuk. Iya, enggak apa-apa. Wah, enak ya kok. Oh, ngerti ya, enggak. Rece. Terus buka mata. Terus enakan. Tenggurap. Tidak boleh, Pak. Berangkat jalan. Berangkat jalan. Berangkat jalan. Belum. Ayo bro. Eh, kini aku macan mau gajah. Dino. Kucing. Apa maneh? Kalah dah. Sarone, Pak. Buah kok mbok kapakno sih. Orang apa-apa, wis gak usah durusi. Iki tak jak nyambel iki. Colno anak buahku sih. Anak buahmu lu berangkat jalan, berangkat jalan. Berangkat anak buahmu. Kon melo beranak buahmu. Keri ta. Gak dijak. Gak dijak buahmu. Kopi ya iki sa. Anak buahku mbok kancono kabeh sih. Awakmu dadi kanca. Takok. Engko ngrekrut. Tapi aku mbok talekne nang kene sih, ra mbok tokno pisan. Sopo namanya raimu? Aku bernali. Mencinti talen gak dipateni. Ya, iya. Mata kira tak pikir kon wedhus. Lah iya, mak ditaleni. Aku nak kene wis suwe lho sih. Modale kene tak yo opo sih kok. Sopo ndelek kene yo potonganmu. Potonganmu piye sih? Lho wae longgo-longgo. Awas Pak Mansur. Oke. Awas Pak, jejer lu. Jalan. Udah lah. Iya. Aduh. Melek-melek. Oh, istighfar, Pak. Buka mata, buka mata. Iku lho diwasi anake iku lho. Melek. Anake isin lho. Le, sabar ya. Melek. Iki nyambel, so, Bro. Piye, gandul son-sonan ta? Iya. Dikene nek brewok ro brewok. Brewok. Nama brengos. Talilan bengi. Apa dirasakno awake? Mau terlalu kau yuk dibelah-belah Kau yuk dibelah-belah. Dia orang jeru dah. Sinten. Dengan jazz mari. Beta dini kok. Lah iya, mau tidak. Meri. Apa tuh kini gara-gara payu ah. Jazz. Rilek bu. Jangan terpecah bu. Masalahnya buat tengi cuwili ini loh. Pak terus ya. Yuk terus. Ya, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya, kita sambung lagi ini. Terus ojo dicampur no. Ojo campur no. Eh.